Dados katon jroning pandulu sumunar kang sinawangan anjirat langing nalan nuli gumadaring dada. Dumunung sukune ing gunung Sindara Sumbing sitinya nangke loh jinawi yakti. Bato Kakang Bo nyawa jimat pepunden kula Kakang Bo. Rika lenggahan punika Kakang Bo Dewi Wara Sembadra kenging menapa pungun-pungun tamang-tamang waspa kekembeng waspa sajaan namung duh kita Kakang Bo kepareng ngendika kaliyan ingkang ngrayipun para Srikandhi Kakang Bo. Diajeng Wara Srikandhi yayi banget anggonku kuwatir anggonku melang-melang rikalanipun Kakang nyumpena ora ana liya ingkang ndak sumenakake ya kuwi yogaku dhewe si Abimanyu Angka Wijaya yayi. Duh Kakang Bo, ing putra pun Abimanyu Angka Wijaya kenging menapa? Lah kok dadi nuju sawijining dina si Abimanyu Angka Wijaya manjing madyaning alaga kinarubut kinaruyuk dening sangyaning wadya tumbak anjati ngarang payung amruk kaya ban jamur barat wusana kinarocok gegaman arang keranjang tatune nganti ora bisa nglawaduh yayi kepiye bakal ana kedadean apa ing samengko putramu si Abimanyu Angka Wijaya yayi. Duh Kakang Bo, ingkang putra Panangka Wijaya menika sampun mapan wonten ing kasatriyan Tanjung Anom wekdal dinten menika sampun pikantuk kamukten wujuding kasatriyan rumuwun wujuding negari inggih negari Tanjung Anom. Pramila Kakang Bo tinimbang amung tansah gawang-gawang pepadoning netra amung tansah bebidung nala monggo kula dherekaken Kakang Bo Dewi Wara Sembadra tumulya jengkar saking Madukara jengkar saking keputren. Sumangga kula dherekaken yenaken kawontenanipun ingkang putra pun Abimanyu Angka Wijaya Kakang Bo. Jampang ana lakunipun Kakang ndak kanthi supaya tumuju menyang Tanjung Anom yo Yayi. Suwami kula dherekaken Kakang Mbok. Bluduk manyar-manyar selikur dina kamanaga pulung ana lukus waluh gembong. Ger, anak Prabu Duryudana. Wah. Kepripun Paman Pendhita Durna? Nimbali ingkang bapa Sokalima, nimbali ingkang bapa Prasa Jenar wonten dawuh menapa? Wonten sipating Narendra saklebatan ingkang leledhang wonten ing pertapan Sukalima menika sinten? Oh. Inggih menika siswa kula ingkang enggal Narendra ing Braja Lungit peparapipun Prabu Branjangkara. Narendra Braja Lungit peparapipun Prabu Branjangkara. Asinggihan Garap Prabu. Menawi mekaten menapa purun ing samangke badhe kula kanthi minangka sumitra, minangka sumitranipun para Kurawa sesarengan anggayu gegayuhan luhur mewah angicali keliliping para Kurawa. Nak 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 inggih jumbuh kalian kawontenan puniki kalenggahan puniki negari Ngastina nedhengipun tintrim kathah pepejah kathah dahuru darda. Menawi to ing samangke Yayi Branjangkara sagah minangka sumitra kula ambebantu nentremaken negari Ngastina. Ing samangke badhe kula junjung derajatipun kula aken minangka kadang kula Sinurwedi. Kepara badhe kula paringi bebingah negari Ngastina ketang namung sak sigar semangka. Lan inggih tentu kewala badhe asok bulu bekti ngetingalaken dharma bektinipun badhe ngaturaken pecah gesangipun para sapa duka anak Prabu Duryudana. Katimbalan majeng. Lan inggih dhateng sendika Ken. bala tumingal campa perang samya medali ler tatit wileting kota dayangkong manguncang nidi benjang sangaji mijil ladinyo ngetali wuwus terus kasur gandak bluduk manyar-manyar selikur dina gamana kapulungan ana soal gembong. Nggih anak Prabu kepareng matur inggih menika. Anak Prabu Branjangkara. Wah, lah kok nganggo behel barang niku kepripun? Kok nganggo behel padhake karo Mas Gun. Mas Gun sinten wakne Gundil? Kula niku nganti gumun nganti bingung. Anggere muni juragane son niku nyeluki Gun ngono niku sing maknun ngono ki wong loro. Mau mawon tak takoni Mas Gun penyerahan tokoh wayange ngagem napa? Sak kersane mawon. Ah nika mriko sampean ungkele dompeng pun tak cawisake. Dadi ijol tukar posisi ngaten. Sing gune Pak Agung niku mayang, sing gune Pandam Seta niku kon nyelah diesel. Elah. Walah. Lah niki jane pun ya bedane iki wis werna-werna. Apa ya gundalang kok saiki nganggo begel? Nika niku mboten nganggo behel. Lah napa? Kangge pancen nika niku asal kaya ngoten nika. Cetane nika niku putra murite Mas Agus Cakil niku nggih. Wah, sampean niku ana-ana mawon. Sesuk gune ngrawa niku kon nganggo tato. Nggih. Ngangge napa? Angge nganggo mangsi. Napa nganggo spidol kering? Oh nggih. Wah, Yayi Branjangkara. Lah salah. Moh wonten dawuh, wonten dawuh. Sungkem kula mugi kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana. Ya ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundi mugi dadosa jimat. Nimbali ingkang abdipun Branjangkara. Dasar kepara nyata negara Ngastina nedheng-nedhengi ketaman dahuru. Akeh pagebluk, akeh dardah, sartane akeh brahmacora kawula wis padha nglirwakake marang dawuhing para pandhika reh peperintahaning Narendra. Usana perkara iki anjalari gempunging penggalih ingsun. Kersa padha kados pundi? Paman Durna. Wonten dawuh nggih Anak Prabu. Katentremaning praja Ngastina kula pasrahaken dhateng Paman Pendhita Durna. Oh, ampun kuwatos, ampun kuwatos. Dewa badhe nurunaken kanugrahan. Kanugrahan menika wau wujudipun inggih wahyu. Ingkang minasan wahyu katentreman sejati nggih. Pramila saking menika kula nyuwun berkah lan pangestunipun Anak Prabu Duryudana. Badhe kula udi wujuding wahyu katentreman sejati ing samangke. Carane kepripun wakne? Nek niki mangke di reridu kalih para Pandhawa, bakale sampeyan ora bisa entuk wujude wahyu. Oh, aja kuwatir. Kula mangke badhe lampah panglemunan, lampah sesideman. Pandhawa ajeng kula du, ajeng kula gawe mawut, ajeng kula gawe cecungkrahan. Supayane kula bisa nglembut pustaka Kalimasada sang pustaka Jamus awit sing dadi Srana pangudining wahyu katentreman mboten wonten liya kejaba mung pustaka kalima sada sak mustaka jamus. Mung bae kowe ngger Branjangkara wonten dawuh Bawa Penemban. Manunggala kelawan para Kurawa wektu dina samengko. Walika paningalmu, salina sandhangamu tanpa beda kaya para Kurawa wektu dina samengko. Aja was lan sumelang adoh caketana lakuku caket dahana murih datan ngamestarani yen to kelakon Pandhawa padha congkrah kalima sada wis ana tanganku mengko bakal tak paringi sasmita bebarengan nggayuh wujuding wahyu katentreman. Muga lebda ing karya. Janji ora bisa nggawa wahyu katentreman kundur ding negara Ngastina. Aja takon dosa gedhe pidanane. Oh nggih, Ger. Najan to kula kedah pecah wonten ing marga anggenipun ngudi wahyu katentreman ingkang bapa mboten badhe swala, mboten badhe swaling kayun Ger Anak Prabu. Pecah kula ing samangke mugi dadosa kusuma bangsa. Lang-lang ramyaning kang sasongko wayah nyokang lagya lumaras mangrengga laring puri Yetyana Firmantaya. Mandaya sekaring keswa Jaladri kang kapitaning surya. Hanjra sumembur saking sarira. Sang sekaring narendra suksmeng nala. Sedya asmara dewa dewataning suksmeng nala. Sarira madibya dibya Sang Nata ngandika alon Prandene kang wis samapta ing pangawruh tan samar puring kang ngalingi wis katulu. Wruhing warana pambukane. Tan kalamatan mrohing warana pambukane tan kaliru jroning liyap. Layap kroso sinawang saking Mandrawa abyor busananira. Lir surya wedalira saking Jalanidhi. Pitana ambuka purwakaning carita caritane kang ringgit purwa purwanira cerma tegese walulang tinatah sinungging rineka jalma jamanira para wali olah mangolah reng agama agemane budi luhur kelir ginelar pindhane jagat gumelar gelare warna putih putih kang mengku surasa suci tegese jagat asipat suci datan kelebetan kelawan dosa anane dosa marga saka bokaling manungsa blencong kang minangka pepadhang pindhane oboring jagat surya candra miwah kartika gedha keprak ibarat keketeking jejantung pradongga gendhing lan tembang minangka gambaraning urip bungah kelawan susah. Oh, dalang kang minangka dutaning Gusti anyolahake wayang wayang werdine gambaraning urip lair kelawan batin ana becik bener kelawan luput pramila gambaraning carita sedalu yektine amung loro yaiku ala kelawan becik kang becik tinulata ingkang ala singkirana sapa kang disiki ala ing kono wahyune bakal sirna sirnaning wayang rampung kukut lebih kothak tanpa beda kaya manungsa uga mangkono amung bedane yen wayang wis manjing kothak sesuk bisa dienggo maneh nanging yen to manungsa wis manjing kothak yekti bakal ngunduh waing pakarti utawa ngunduh panggawening urip antuk pangadilan suci saka ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi. Mangkono mau kinarya pratandha sejatine lamun to derajat pangkat bondo donya iku ora aji ingkang aji amung amal soleh lan pakarti ingkang murakabi mring sesami. Anenggih pundi to ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka sawiji Adilinuwih dasa 10 purwa wiwitan nadyan to kathah titahing Jawata ingkang kasonganing akasa sinangga ing pertiwi kinapit samudra laya kathah ingkang sami anggona raras parandene datan kaya ingkang ginupit anenggih gumelaring praja Ngamarta inggih sinebat Cintaka Pura Bathana kawarsa ugi awasta negari Kencanapura Indra Prahasta pramila sinebat Ngamarta tuhu negari ingkang maweh daya hangasrepi ing kinatilas kedhatoning para jin Wanamarta minastan Cintaka Pura karana rinengga sendhang sanga ingkang kinarya panggesanganing kawula ingkang punjerira awasta sendhang Cintaka anenggih sramaning Sekar Budak Bathana kawarsa mengkuwerdi negari ingkang winangun sarana dresing karsa miwah adrenging cipta para satriya ingkang tulus ing jiwa utama pantes sinebat negari Kencanapura labet kekuwunging Mengku Praba prabaning pura pinatik kencana mulya turta jumenenging Sang Nata den sranani mawi sesaji Raja Suya sinebat Indra Prahasta amengku werdi prabaning pura angimba pepasren ing kayangan Indra Loka negari Ngamarta binasakake amung sakyuping blarak ananging kasinungan Sekar Budak pramila sumerbak kumbuling asma kuncaraning praja tuwin aruming bangsa dadi sekar wicara aja toh lamak ing manungsa nadyan to dewa jin lan gandharwa samya sumuyut marang Sang Nata tan kinebak sarana bandawala muhung kayungyun dhateng wibawaning Sang Nata ingkang tulus ing jiwa utama. Ngupaya satus lan antuk sedasa sanadyan sadosa datan wonten kalih karana praja Ngamarta lumadi saka daratan lan samudra laya pramila sugih sungapan sarta bandaran ingkang ageng nadyan para nangguda ingkang sami lampah dagang lelayaran surya pantaraning ratri anglur selurtan ana pedhote klebet sangsayaning marga para among kisma sami telaten ngolah pasitene temah bumi cengkar dadi subur lemah grasah dadi makmur satemah apa kang tinandur sembulur tangkar tumangkar kawuryan dadi pari lan palawija tuwuh ambiyet woh-wohane nganti manglung ing bantala nadyan raja kaya pitik iwen gumelar aglaring pangonan tanpa cinancangan lamun wanci surup surya padha bali marang papane sowang-sowang nalika semanten datan ana carane kandhang kinancingan palang labet tebih saking tindak Durjana lamun wanci dalu anggung gumarenggeng maneka warna sarasehan bapa-bapa among tani ingkang sami tukar kawruh ijol panemu bab tata tetanen temah sing bodho dadi pinter sing butuh antuk wuwuh sing cingkrang melu tumandang sing putung dadi sinambung tutur tinular nalar cinatur temah andayani lestari denya makarti widodo denya makarya datan kantun cagak cuwaking tetanen rekodaya rekaya sego pertikel tansah den uti satemah tuwuh tebaning pangupa jiwa sinten to ingkang ngasta pusaraning praja angembat pradata luhuring negari Ngamarta Duwa jejuluk Sang Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira Darma Wangsa Darma Kusuma ya Sang Darma Putra ya Sang Guna Talikrama ya Prabu Puntadewa. Oh anyar karo nyarengi mangsa Palguna Winduadi putus cinta nuju Ari Respati. Sang Prabu Puntadewa kepareng miyos sinewaka kinarbek sangyaning para abdi bancedi nggung tanggung jaka palerlara ingkang sami ngambil upacara. Pepak rengganing upacara kadit keprabon Sang Nata Anampi rawuhira nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna datan kantun wiswanipun sangyaning kadangira satriya panenggak Pandhawa Raden Werkudara ya Sang Bratasena panengah Raden Harjuna ya Sang Dananjaya sumendhe lan waruju Raden Nakula miwah Raden Sadewa ing tansah setya bekti marang pangwaosira reh kepraboning Prabu Puntadewa pepatih dalem negari Ngamarta nenggih Patih Andakawana Bapak Andir Sanghyang Mura wadya minggahing mantri bupati nayakaning praja kacena Nakala Semana Sang Prabu Puntadewa dereng amedhar sabda sawetawis angrantu ing kono tengara saking ngarsane Sang Panitia. Wadon nirwadonira prabawing salukma rukmi kabeh-kabeh samya mangrutingal lira. Oh, Emang sukma mangadine luwih pung bawana langgeng Hyang Darma diwaningsun. Ora temengku patih Andakawana. Ingsun mundhut atur pelapuranira mungguh sangyaning nayaka. Tumedhak ing para wadyabala ing ngari kalenggahan iki apa kabeh padha netepi darmane lan kewajibane. Siba caos ngaresaning sun ing praja Ngamarta kene Andakawana. Ana-ana inggih Kanjeng Diwaji. Awit saking berkah pangestu paduka sangyaning kawula magangan minggahipun wadya miwah nayaka praja setunggal kewala mboten wonten ing anglirwakaken dawuh, mboten wonten ing anglirwakaken wajib, sadaya sampun pepak andir. Sumuyut ngarsa paduka Sang Narendra agung negari Ngamarta cumadung dawuh sawanci-wanci wonten sabda dawuh pangandika paduka sampun sumadyan nilingaken karna nganglungaken jangga diwaji sesembahan kula sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya syukur bejo sewu yen mangkono Andakawana. Yayi Yayi Bratasena kadangipun Kakang Yayi. Wah. Barep kakangku ana dawuh mopo miji sowane adimu panenggak prayogakno anggonira sowan ngarsanipun Kakang Yayi katitik ing ari kalenggahan iki ana rawuhe Koko Prabu Sri Bathara Kresna pun kakang bakal atur panembrama rawuhe Rakanto ing Ndorowati ikaripun iki Yayi Yayi Bratasena. Wah iya wis ora kurang prayoga sowanku ngarsane lembarep kakangku. Basaku katur ngarsane Darma Aji kakangku. Iya ya Yayi, ndak tampa. Pangestunipun kakang kebat tampanana Yayi, Yayi Werkudara tak gegem dadi mustika mawe ana mulyaning uripku mbarep kakangku. Dimas Arjuna semono uga prayoga sowanira ngarsanipun Kakang Yayi, Yayi Yayi Danasmara. Kaunono inggih Kanjeng Koko Prabu. Awit saking pangestu paduka niring sambikala sowan kula. Keparenga kula ngaturaken sunging pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu. Iya ya Yayi, ndak tampa pangestunipun Kakang tampanana Yayi. Kasinggihan kula pundhing mustaka dados jimat maripih. Yayi kembar Nakula Sadewa Raharja sowanira ngarsanipun Kakang Yayi. Yayi Yayi Nakula lan Yayi Sadewa. Kula nono inggih Kanjeng Koko Prabu. Awit saking berkah pangestu paduka widodo niring sambikala sowanipun ingkang rayi pun Nakula sungkem kula mugi kunjuk. Sungkem kula mugi kunjuk duh Koko Prabu. Ingkang rayi pun Sadewa ngaturaken sungkem abekti mugi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya ndak tampa Yayi. Pangestunipun Kakang tampanana kapundi dadosa jimat. Kula pundi dadosa jimat maripeh maweh ana mulyaning gesangipun ingkang rayi ragil Pandhawa Koko Prabu. Marmane siadi kabeh wis padha prayoga anggone lungguh sartane sowan ngarsanipun Kakang. Lilanana pun Kakang bakal atur panembrama Basuki Harja. Rawuhe Rakanta ing Ndwarawati ani puniki. Ndak sumanggakake ngersani Darma Aji mbarep kakangku anggone bakal atur panembrama sarawuhe jlidheng kakangku ana Ngamarta iki. Darma Aji kakangku. Iya ya Yayi Bratasena. Duh Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna katuran segan panakrami rawuhipun wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat masisaning Bathara. Ewang songo adune ong bawana langgeng. Nuwun inggih Yayi. Awit saking pamujinipun Yayi Prabu Puntadewa sinembuh pamujining para kadang Brata Pandhawa lampahipun ingkang raka saking negari Ndwarawati prapteng negari Ngamarta menika winantu ing kawilujengan Yayi. Mboten langkung ingkang raka Ndwarawati ngaturaken puji astuti mugia kunjuk sandhap padha mawantu-wantu Yayi. Kula tampi dhawuh sami-sami Koko Prabu. Kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi Koko Prabu Bathara Kresna. Kula nuwun inggih Yayi, sampun boten kirang prayogi sowanipun ingkang raka Ndwarawati ing negari Paduka Ngamarta puniki. Dimas Werkudara, Dimas Arjuna sartane Yayi kembar ngaturna pangabekti rawuhe Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing negara Ngamarta ing rikalenggane Kyai. Wah iya Darma Aji kakangku. Jlidheng Kresna kakangku kanthi basuki rawuhmu ning negara Ngamarta iki. Bumiring kang dadi lenggahmu aku ngaturake basaku muga katur ngersane Jlidheng Kresna kakangku. Ya ya Yayi. Yayi Werkudara wong bagus wong gagah. Oh ladalah. Tak tampa gawe bombong penggalipun kakang. Pamujine siadi tindakipun kakang winantu ing Karaharjan. Pangestunipun kakang kebatampanana. Katuna tak cadhong tanganku loro, tak gegem dadi mustika mawe ana katentremaning keluargaku ing Jodipati. Garwamu Yayi Arimbi, Yayi Nagagini kelawan Yayi Urangayu rakya padha raharja Yayi. Pangestune jlidheng kakangku kabeh garwa Jodipati ayem tentrem kepara yen to Arimbi lagi meriang awake. Nagagini gelem sonjo kepara malah gelem ngeroki barang. Lah yen dikeroki kok durung kacek, durung mendho. Urangayu gelem mijeti karo Arimbi. Wah. Garwa telu kok rukune ora jamak-jamak. Sing loro sirahe sing dikeriki wetenge karo kempole. Sing mumet sirahe sing dikeroki weteng wae ngon puyuan. Karo kempole monggo Arimbi kuwi bawane sipating yaksi. Kempol karo wajike wae sing bejaji wajike rupane. Parandene kaya ngono kuwi. Urangayu ya sregepe ora jamak-jamak le ngeroki karo marune. Wah, lah ya kaya ngono kuwi pun kakang sesuk tak tiru. Lah kepiye? Garwa Ndorowati iki telu-telune ora ana sing gathuk tak kandhani. Apa ya ngono? Iya. Rukmini nganggo cunduk bulu-bulu. Ana kanil kantile. Cijembeng sapa? Jembawati. Ya nganggo melati. Nah bareng si Setyabama kok malah nganggo cunduk mentul. Mongko anggere ngantuk ngono ki terus karo ndengklak-ndengklak. Karo nak yo dadi kitir-kitir ngene iki cunduke mentul nganti kaya sinden. Sinden kendi? Biyen ki ana sinden Candi Mulya. Jenenge Mbak Yu Rolimin. Roliyah kok Rolimin. Kuwi yo Senengane nganggo cunduk mentul. Janji ngantuk ndengklak-ndengklak kabutan gelungan. Malah saiki Ngamarta ki ana abdi dalem pengrawit barang senengane ya nganggo cunduk mentul. Apa ya ngono? Iya. Malah kepara rena-rene sangune pinset. Pinset kuwi sing sok nggo mbubuti apa? Anu brengos, brengos ora duwe. Jenggot, jenggot ora tukul. Parandene kok aksine iki mengan mbubuti wae. Nganti mblindis. Parandene kaya ngono arep dituwakake ning Ngamarta ora gelem. Wingenane iki gelem ning meng sedina. Bareng sore kobol-kobol golek pekiwan. Lha kok kobol-kobol? Motol-motol ngampet sedina empet. Karo kanca kancane ora oleh mancing pekiwan. Lah ya dadi atos kaya watu. Nang pesadaran kok ambune blarengan. Jebulane sapa? Dik Sri. Dik Sri kuwi abdi dalem apa? Abdi dalem oce-ocean. Abdi dalem kok oce-ocean? Sriyana apa? Sriwiti. Oh, kok Sriwiti ora? Nah, ngene iki lho. Pun kakang kuwi anggere ketemu karo Dimas Werkudara ngono. Seneng anggone bakal celatu guyon mari kena. Lah iya, kuwi sing ngimbuhi. Dawa umure ning aja pisan-pisan. Jlidheng kakangku guneman karo Andakawana kae lirih-lirih. Sebabe saiki budheg. Lho, lah jalarane kepiye? Wong kuping gatel kok sogoki. Mongko le nyogoki nganggo tabuh gong beri. Kupinge nedas nganti nyenyeh sing jero. Sing kiwa ki ora krungu apa-apa. Oh, ngono. Iya. Ning parandene Dik Tritraji ya tetep seneng. Kok Tritraji? Brengosen apa? Apa celaan? Ora. Lho. Apa bengesan? Ora. Pun kakang ki mau nang pertelon yo kepethuk karo wong sing tak takoni pijer muni ora wae ngono lho. Iki ngene gareng ora usah kowe mrene. Sok kepethuk karo kakang Anoman ora Dimas Werkudara. Wis modar yae. Sajake wong iki ujian. Kok ujian? Lungguh kanthi prayoga. Wis ora kurang prayoga Yayi Werkudara. Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rayi madukara ngaturaken sungkem kunjuk umiring rawuh paduka wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Tak tampa atur pangabektimu Yayi Janaka. Pangestunipun kakang kebatampanana. Kula pundi wonten ing mustaka mugi dados suci mat maripih Koko Prabu. Kepiye pamartane Yayi Wrenges Bratajaya? Sanadyan to ingkang rayipun Wrenges Bratajaya menika cugetan aten nanging parandene badhe kula tresnani saklaminipun kok Koko Prabu. Oh ya syukur. Wis sregep adus apa durung Wrenges? Dereng Koko Prabu. Lho. Limbun sanget menawi dalu mboten nate tilem. Lajeng menawi wungu ingkang rayi menika menawi dereng bedhug tengangipun dereng purun wungu. Welah, cah wadon kok kaya ngono. Mbok coba goleke srana. Srana menapa? Pupuki nganggo tlepong gajah apa-apa. Menawi dipun pupuki rikmanipun mboten purun. Lho kok ora gelem? Menapa kemawon ingkang temempel wonten rikmanipun ingkang rayi menika jer mangke mboten saged rumaket, mboten saged raket. Waduh, ya ya ya. Aja disia-sia adhiku si Wrenges Bratajaya ya Dimas, Dimas Arjuna. Nokno inggih dhateng sendika. Mboten badhe kula pegataken tresnanipun. Kepara ing mangki badhe kula padosaken rencang sarta imbeting garwa Madukara Koko Prabu. Welah. Bojo wis pirang-pirang kok sarep palakrama meneh. Menawi kula sumerep abdi dalem wonten ing negari Ngamarta ing ri kalenggahan menika wonten sedasa cacahipun. Sedaya mboten wonten ingkang awon. Kepara wonten abdi enggal Koko Prabu. Lho. So Yai. Kados pundi? So. Inggih menika Nyai Dewi. Dewi sapa? Dewi Soekartowati. Lho, sing nganggo jeneng Soekarto ki ketoke dudu kuwi. Kula mirengipun inggih mekaten. Oh, mulane. Lah kok ngane-anehi temen. Waduh jan. Kaliten anggenipun gumujeng Koko. Lah ketularan ponidin pun Kang. Iki ngrayi kembar ngaturaken sungkem ngabekti Koko Prabu. Ya. Yayi Nekula Sedewa tak tampa. Pangestune pun Kakang tampanana. Kapundi dados jimat Koko Prabu? Duh Koko Prabu. Sawetawis anggenipun ingkang ngrayi angrantu rawuh paduka wonten ing negari Ngamarta. Tumuntena ing samangke sak sampunipun aso napas asat punang riwi. Kula suwun tumuli inggar paring pepadhang angudari ruwet renten ing manahipun ingkang ngrayi. Kinarya pandam pandoming lampah para Pandhawa ingkang nandhang peteng kaemengan ing ari kalenggahan menika Koko Prabu. Duh Yayi, nyuwun pangapunten. Nuwun sewu mboten ateges pun Kakang menika badhe lirwa ing sesanggeman. Nanging pranyata ingkang Raka Ndwarawati kagubeling bot repoting bebrayan miwah sesanggeming pun Kakang minangka narendraning Praja Ndwarawati. Pramila Yayi, raning pun Kakang ing ari kalenggahan menika sampun kepareng sowan ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa. Tumuli kababarna menapa ingkang dadosaken mambenging penggalih paduka. Duh Yayi Prabu Puntadewa ing raka sumadya anampi kanthi nganglungaken jangga nilingaken karna mundi sabda pangandika paduka Yayi Prabu Puntadewa. Oh. Koko Prabu, kula Yayi sampun sawetawis dangu menawi to para kadang Brata Pandhawa nandhang peteng raosing manah satemah kadya binanjut kabagyaning para Pandhawa rinacut daya kekiyataning para Pandhawa inggih labet Icaling pustaka Kalimasada samak mustaka jamus saking gedhong pajimatan negari Ngamarta Koko Prabu. Pramila saking menika Koko Prabu ingkang rayi kepareng cumadung dawuh ngarsanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng paring sarana pitedah menggah wonten pundi dunungipun pustaka Kalimasada samak mustaka jamus. Awit menawi nitik kaliyan kawontenan rikala ratri icaling Kalimasada saking gedhong pusaka mboten wonten banon ingkang jugruk kandha ingkang sumendhe parandene pustaka Kalimasada samak mustaka jamus sirna tanpa lari musna saking gedhong pusaka praja ing Ngamarta. Pramila Koko Prabu monggo Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula suwun supados paring andharan menggah menawi pusaka Kalimasada binanjut dening dewa sinendal mayang dening Jawata. Ing samangke para Pandhawa badhe anglirakaken nanging menawi ta wonten sipating pandung utawi duratmaka ingkang wani nyidra pusaka lambang kajayaning para Pandhawa tuwin negari Ngamarta. Ing pundi papan dunungipun badhe den upadi dening para kadang Brata Pandhawa. Duh Koko Prabu, wah bener kang dadi pengendikane mbarep kakangku. Yen nyata-nyata pancen Kalimasada sinendal mayang kapundhut kundring kayangan dening para dewa Pandhawa lila legawa. Awit pusaka yen to nganti oncat saka ingkang amengkoni kuwi mestine sing kadunungan pusaka mau nandhang kaluputan. Mbuh kuwi ora kebeneran seratine apa wis wadhe wis wegah ngawula sarta den sanding dening wong ingkang tumindake nasar susur bebudene. Nanging yen to ana pandung ana duratmaka ana maling wani mlebu gedhong pusaka negara Ngamarta kudu sapa-sapa Werkudara sing saguh nyekel maling kuwi mau bakal tak seret munggah Pradata Agung negara Ngamarta den patrapi pidana ingkang murwat kelawan kaluputane. Makaten ugi kula Koko Prabu najan to ingkang rayi Madukara sagah ing samangke merjaya duratmaka ingkang wani akarya gedering praja Ngamarta ingkang rikalenggahan menika datan tentrem kawontenanipun icaling Kalimasada anjalari ruwet rentenging bebrayan wonten ing negari Ngamarta. Jeriting para kawula penandhanging para alit ingkang kathah brama corah wani kaliyan para pandheganipun temah sami nglirwakaken kaliyan kewajibaning kaprajan reh peperintahan. Pramila ing samangke kula ingkang sagah antrenggalangi ngudi wangsulipun Kalimasada murih tentreming praja Ngamarta. Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo Koko Prabu kula anturi paring pangandika ingkang wijang. Duh Yayi, nyuwun pangapunten Yayi Prabu. Ingkang raka ing Dwarawati menika jalma limrah ingkang kebak ing kekirangan tuwin boten lepat saking panduga ingkang tumpangsuh. Pramila Yayi mbok bilih samangke aturipun ingkang raka Ndorowati kirang nuju prana sarta kirang trep kaliyan kawontenan ingkang raka Ndorowati nyuwun ing samudra pangaksami. Nanging Koko Prabu lajeng sinten menawi dede paduka ingkang kedah paring andharan kados pundi angudi wangsulipun para pustaka Kalimasada samak mustaka jamus. Koko Prabu Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kamangka pangudining katentremaning kawula ing negari Ngamarta ing samangke kedah den sranani dening tumuruning kanugrahan wujuding wahyu ingkang winastan wahyu katentreman jati. Inggih ingkang kedah den budidaya mawi syarat lan sarana wujuding pustaka Kalimasada samak mustaka jamus Koko Prabu. Oh inggih, menawi to mekaten kersanipun Yai Samyaji sak kadang kepareng ingkang ngraka nyuwun wekdal sak metawis badhe amuja mring wewenganing Jawata ngeningaken cipta kula nyuwun pitedahing pangeran, pitedahing Jawata ingkang karya loka mugia ing samangke pikantuka pitedah ingkang sanyata murih mangertosi wonten pundi lan sinten ingkang mentala njalari musnanipun pustaka Kalimasada sak mustaka jamus saking gedhong pusaka negari Ngamarta. Yayi kasumanggaaken sawetahipun Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Dintremtana kang nyabawa kapraban dening Sang Narpa. Jroning panangkilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swarane, mung swarane abdi kriya gemblak gendhing nyang kemasan ingkang samya nambut karya pranayaka pradangga myang waranggana ya samya sawika prakanca sore-sore sedhakep saluku juga Sang Nata Ndwarawati jong atas mring purbaning Hyang Mahanasa tan mantara dangu gya antuk sasmitaning dat kang mrung dat. Kresna sinayeng manggelung mangrukmining cakranira. Mintonaken Triwikramanira. Oh. Kados pundi Koko Prabu? Wah, mak jenggirat gawe kagiat ing padha lungguh ana ing stinggil. Kepiye paring pituduhe para Jawata marang jlidheng kakangku? Duh, Yayi. Pun kakang bakal ngandharake ngendikake kahanan ing saknyatane, nanging pun kakang nyuwun Yayi, aja nganti para Pandhawa padha kagiat. Wah, ora bakal. Aku kuwi dudu wong kagetan. Werkudara dudu wong gumunan. Ya. Yayi Prabu Puntadewa kula suwun supados agenging penggalih anampi menapa ing dados pangandikanipun ingkang Raka Ndorowati. Ngestoaken dawuh Koko Prabu. Dimas Janaka semono uga. Tak cekel tali gocine menapa? Kok cekel tali gocine nganti kaya nawung? Tak cekel janjimu, Yayi. Injih. Aja serik, aja lara ati, aja kaget. Yen to pun kakang ngendikake kahanan ing senyatane. Ngestoaken dawuh Koko Prabu. Dimas Werkudara ya tak jaluk netepono kelawan kesaguhamu ing ngarep mau. Perkara apa? Yen nyata pancen ana ingkang njalari ilang ing Kalimasada. Wong ingkang njalari ilang ing Kalimasada kuwi mau ateges sipating Duratmaka. Sing saguh paring pahukuman kelawan Duratmaka mau sapa? Aku. Mengko aku dhewe sing arep ngidyak cengele maling mau. Lah kok arep didak cengele? Wah. Marogake Kundhawa sing cetha. Mekaten Yayi Puntadewa. Sasampunipun ingkang Raka angesti kalian panguwasaning Gusti Dewa ingkang akarya loka. Wonten pangandikaning Jawata ingkang dumeling wonten ing talinganipun ingkang Raka, bilih Kalimasada ical saking negari Ngamarta menika wau mboten kok ateges lajeng dipun jabel sinendal mayang dening para Jawata menika babar pisan mboten. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Tan sanes kejawi wonten ingkang anjalari icaling pusaka Kalimasada utawi wonten ingkang dusta pusaka Kalimasada. Lajeng pandung menika kala wau paranipun dhateng pundi? Mangke pandung menika kula ingkang sagah anyepeng Koko Prabu. Wonten pundi kinten-kinten dunungipun? Ora adoh papane saka negara Ngamarta kene. Duratmaka kuwi mau dudu wong liyan drayan, dudu wong sak jaban karas. Karepe kepiye? Dudu wong sak jaban karas Dimas Werkudara. Lire wong jero kepara isih kulawarga dhewe. Wah, apa ana antarane Pandhawa 5 iki ing tumindak culika? Wani ndusta Kalimasada kanggo pikulehe awake dhewe. Ora. Lah banjur apa abdi ana ing Ngamarta? Abdi uga ora. Lah sapa? Lajeng sinten Koko Prabu? Salah sawijining putra satriya Pandhawa. Sapa? Anak Jodipati. Dudu. Wah, lah banjur ora ana liya ingkang wani ndusta pustaka Kalimasada. Samak mustaka jamus ya mung prunanku dhewe atmajane Yayi Janaka si Abimanyu di. Wah. Ora iso mulang karo anak lanang kuwi yen to sing dipenting-pentingke, sing di leliding meng bojo ya kaya ngono kuwi. Anak kuwi ora mung cukup dipakani wae. Anak ora mung cukup diwaregi wetenge, nanging uga kudu diwenehi ngelmu pitutur sing becik. Ora lumrah yen Abimanyu lah kok pementala nyusta Kalimasada. Wektu dina iki jlamprong yen ora mentala paring paukuman karo anake dhewe. Werkudara sing arep jangkah kasatriyan Tanjung Anom. Wah, idwak-idwak ora balekke Kalimasada. Nandhang wiranging ari kalenggahan menika inggih awit saking pakartinipun yoga kula pun Abimanyu sampun ngantos Abimanyu ingkang ngukir jiwa raganipun inggih kula ingkang dados tiyang sepuhipun inggih Janaka sampun ngantos lajeng dipun dukani dening Kang Mas Werkudara. Abimanyu Angkawijaya gawe isin wong tuwa. Anak ora ngerti males budine pepunden lan wong tuwa wani dusta Kalimasada kelakon kramasi epek. Sapa madune hong bawana langgeng. Duh Yai, mboten nginter babar pisan menawi kawontenanipun Praja Ngamarta dados dedreg dardah kados mekaten antawasipun. Sudarma kaliyan yoga utami putra Yai. Duh Koko Prabu, perkawis ruwet renteng ing kawontenan Praja Ngamarta. Kula aturaken sametahipun ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo ing samangke sampun ngantos Yayi Werkudara tega tegel kaliyan prunanipun. Dene Yayi Arjuna sampun ngantos tega mentala kaliyan Abimanyu Angkawijaya. Pramila saking menika Koko Prabu, kula antri paring senjata pitulungan. Angkawijaya inggih putra prunan paduka piyambak. Wangsulipun Kalimasada kula aturaken sakwetahipun kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Oh inggih, menawi mekaten kersanipun Nyai sami ajeng ngraka nyuwun pamit. Astutinipun Nyai Puntadewa mugi umiring lampah kula murih widodo nering sambikala. Ayu rahayu ingkang tinemu tindak paduka Kanjeng Koko Prabu. Kang ingkang rayi ragil sumela atur. Matur kanthi wijang Yayi. Mekaten. Kula kok dar gadah raos subriya tumrap kaliyan pengendikanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Lirih kepiye Yayi? Menapa inggih kepara estu menawi to ingkang wani ndasta pustaka Kalimasada samak mustaka Jamus menika pun Angka Wijaya Abimanyu. Angka Wijaya menika lare lugu. Angka Wijaya menika sampun kasinungan kamukten kawibawan turta daya kasantikan kaprigelanipun menawi tumagut ing rananggana boten dipun samaraken malih pramila Koko Prabu. Perkawis menika kedah dipun taliti, kedah dipun pirsani. Ing mangkih kuwatosipun menawi wonten dom sumuruping tirta bebasan glugu katrusuban ruyung kawontenaning Praja Ngamarta menika. Kersane Yayi wragil kepiye? Monggo kula dherekaken minggah sanggar palanggatan meminta sing jawata ingkang karya loka. Mbok bilih samangke Hyang Darma kersa paring pitedah menggah mendranipun utawi icanipun pustaka Kalimasada sak mustaka Jamus. Iya Yayi, ndak taliti kanthi weninging paningal jati ingkang pun kakang ing samengku bakal ngatas panguwasaning Hyang Mahawikan. Mula kanthi iki bodholna kang padha ngraseba pun kakang munggah sanggar pamelengan minta sing jawata. Muga ing samengku pustaka Kalimasada tumuli bali ana negara Ngamarta. Syukur bagi bisa kinarya sarana anggayuh tumurun ing wahyu katentreman sejati Yayi. Ngono inggih, ngono inggih Koko Prabu. Ingkang rayi nyuwun pamit. Sing praena ngati-ati Yayi Nakula Sadewa. Andaka wana ana wonten dawuh. Dawuhna sangganing para nayakaning sun sartane wadyabala supaya ambetengi negara Ngamarta. Hayo kongsi ana bebaya ingkang tumeka kepara lekase bendaramu Yayi Werkudara lan Yayi Arjuna. Memanuk ana plapaten lakune murih aja nganti tega tegel kelawan yogane dhewe. Nestakaken dawuh lilah dalem bodholing pasewakan kalengkan menika Kanjeng Dewaji. Gandanya sekar kadung Ara.